Jadi Apa? Ditata dhisik makane dadi aja sak gon-gon ya to. Regane apik. Regane 1.200.000 iki lho. Jangan tok 1.200.000. Aneh regane iki lho. cepat. Kan? Oh, musiknya mandek. Mandek sih. Bae njaluk mandek ya to. Bae njaluk ditambani Mas Tobil. Heeh. Hati-hati lho Mas, hati-hati iki. Hati-hati Mas. Aja guyonan iki ra iso dingge guyonan iki Mas ya. Hati-hati. Nduk niken. Iki duduk niken iki. Iki duduk niken Mas. Iki duduk niken ya? Duduk niken iki tek kok. Mbah. Apa wi? Ayo. Terjemahno wi apa wi? Sing Pripun, Mbah? Lekting. Apa? Oh, panggung. Nggih. Aku. Oh, awakmu lungguh kene. Oh, lungguh kabeh numpuk. Oke. Yo dilunggungne. Ayo lingkuh lah. Wes. Kaya ngene iki lho. Mbah. Aku ngadeg. Aku ngadeg. Kok didekne. Yo alah kaya. Yo. Tulung Gustiku ya Allah. Ngadeg wes ngadeg iki piye ngadeg iki. Mbah, wis ngadeg terus piye, Mbah? Terus, Mbah. Aku mumbul. Oh. Digendong, jangan digendong. Oh, digendong. Apa? Rek. Dupa. Kaya tebak-tebakan ya iki. Pak Soleh. Pak Soleh pun iki. Bapak Soleh. Bapak Soleh pun di Bapak Soleh. Niki nyuwun dupa aku melun. Saiki. Saiki Pak Soleh. Pak Soleh di Pak Soleh. Penontonnya gak duwe dupa. Oh gak duwe penontonnya Pak Yon. Jadi enek rokok ya Mbah. Oh rokok gak gelem. Gelem. Sabar tukane nang pasar paing Sik. Mesakne niki kan. Mbah metu kok jiwa ragane niki. Bapak Soleh. Malah aku dijuwot tos iki. Iya Pak nih. Aku takon metu kok jiwa ragane niki kan ndang karepe iki ndi iki lek golek. Dupa Mas. Dupane. Pak Leh. Dene dupa to Pak Leh. Gojek apa piye ya? Sabar. Dipesene Grab. Sabar ya. Sabar ya, Nduk. Terus piye iki lek ngusahane? Aku ngombe, Nduk. Iki engko mesti mari lek iki aku mesti nang kene mari iki engko. Ngombe ya, Nduk. Muga-muga mari ya, Bu. Nggih, alhamdulillah. Mari ya, Mbah. Ya, jan mening iki. Ya. Metu ya, Mbah. Wis mari. Alhamdulillah. Mari tenan. Tupone urung. Wah. Apa? Tupone urung. Aku. Kok urung mari kan, Dek? Urung ngombe apa? Apa? Asin nih. Jaluk dupa bakar iki. Dupa, cepet. Nesu-nesulane Pak Leh iki nanti kok ki wong iki. Rok. Piye lek rokok, Mbah? Lek rokok piye? Rokok ya. Lah gak gelem iki lho Mas. Ora sambut tekoni tegel arep Mas. Piye iki lek iki? Oh gak gelem. Ndak gelem. Jaluke dupa. Yo, ra iku sampe kembloh. Sempol arep sempol. Aku. Anu. Jaluk Apa balik desa? Oh ketek. Dadi ketek. Oh dudu. Jaluk sempol. Dudu aku. Neng kene. Sak rombongan. Rombongan dadi ketek. Dadi ketek. Kabeh yo. Dudu lha piye? Oh, mayang koro. Ya. Aku mayang. Aku eyang mayang koro. Ya. Wah. Iki yang mayang koro nggih. Eyang mayang koro. Hati-hati Mas aja sembrono Mas. Eyang mayang koro Mas. Eyang mayang koro. Hati-hati lho Mas. Yo, didadekne ketek gendang mari yo mesakne niken Nyuwun lho. apa? Nyuwun apa? Oh, joget. Oke. Ayo kan. Sama. Aku. Topel. Oh, tutu. Oh, awakmu, Mbak. Oh, iki to.
Wonge sumuk iki yang mayang karo. Eyange bareng ya ngerti nganu ya kipas angin. Sumuk ya yang. Apa? Ora oleh nerone dhewe. Berarti aku menang iki. Awas. Ajenge teng pundi? Yang jero lo yang. Anu niki nganu. Kabeh dipreteli iki. Lah ya weh. Yo iki. Pripun? Eyang. Dupa. Paleh. Manggilan Bapak Soleh. Dupanya aku COD. Celokno paleh. Selak mule malih. Jarine wonge selak mule. Oh, kilo dupane. Ha wis kena sana dupane. Lah iki. Nah. Wis. Ora gelem. Diwehi roti yo emoh iki. Oh, ya njaluk dupa iki. Anake nganu. Pak Lem, dupa Pak Lem. Pak Lem, dupane Pak Lem. Pak Lem. Wah, rokok ya. Emah iki rokok. Weh, piye mesakne nikan lho. Oh, iki lho dupane gedhe iki. Iki dupane. Nah, iki. Waduh. Lah kuwi malah akeh. Waduh. Deluke malah akeh. Piye? Eyang piye? Selak kesel. Pak Lem. Dupa Pak Lem. Oh, Pak Lem. Halo. Ndi Pak Le. Yo Pak Le. Pak Le monggo Pak Le. Nah, alhamdulillah. Iki lho, dambuhe ya sing duwe Mayangkara to. Ayo, jaranan Mayangkara niki. Nah, saking Kediri. Monggo Pak Le. Alhamdulillah. Mugi-mugi niki ndang mari nggih. Yo, monggo Pak Le. Pun kula pasrah bongkokan niki. Iki mau aku nyapa suwi. Perjalanan aku soalnya jadi pojokan kono Mas. Nek mburi, nek ngisore wit ringin, iki mau aku jek lagi suguh ning pepunden. Lah kok danyange mlebu ning gone si jabang bayine nek wadake Niken Salintri. Ki bedok Niken diulih nih saiki ya dupa. Don kicek dupane sing takon nggo maneh ndi Don. Yang kula aturi enggal-enggal Bali. Eyang Mayangkara. Son yang mateng ajiku sejaran goyang. Tak goyang ing tengah latar. Nek ingsun ngadeg ana ing tengah jagat. Duduk jagat sifate alam jagat turun ing urip. Ajiku simenyan putih. Apa kuasane sira ingsun kongkon? Metu ing badanipun Niken Salintri. Eyang Mayangkara, Bali. Saestu Bulura pulau wonten teng pojokan mriku memang karena ini campur sari nik wau supe mboten didamelaken sesaji utawi sajen niki saestu
niken menika bener-bener kesurupan. Mergi Mayangkara original menika wulan sura ndik wingi jaranan ingkang sampun disetrekaken Bu Lurah. Niki mandate saking eyange wau benjing bulan ngajeng Bu Lurah dipun aturi nanggap jaranan Mayangkara. Lho niki saestu Bu Kades. Dados niki campur sarine sampun campur sari Mayangkara gadane niken benjing gantos jarananipun Mayangkara original. Nggih, setuju napa mboten niki? Pripun Bu Kades? ACC nggih. Insyaallah bulan ngajeng wau kula sampun napa niku diparingi bocoran kalih Bu Lurah. Bulan ngajeng minggu ketiga lapangan menika badhe dipun tanggapaken jaranan Mayangkara original. Tepuk tangan untuk Bu Lurah. Matur sembah nuwun. Terima kasih banyak. Alhamdulillah Mayangkara musik campursari. Ini kita panggil satu persatu pesindian topnya dari Mayangkara musik campursari yang sudah dinanti-nantikan dari